Bane cukuke. Wasik masih bersama Ubiak Ibida juga Jabas Studio Pamulang. Lab streaming didukung oleh Son Ubiak. Aku tak amor sindene ya, Pak. Apa ta? Apa? Tak lingin. Bin. Sini. Deketin. Bin. Wah, biasa. Kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur rasa tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku. Duh, Sartini. Kalung emas biyen kuwi tak tuku Wasik ya. tak pasrahke mung kanggo sliramu banget gede tresnaku ya mung kanggo sliramu saiki kowe citra karo aku. Lara atiku kelara lara rasane nganti tembus nang dada. Tangisku iki mergo kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Kita goyang lagi. Ubiak bergoyang bersama bintang tamunya Jalan Ciu Sukoharjo. Kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur rasa tresnaku luntur kaya hatimu saiki kowe lali karo aku. Kalung emas biyen kuwi tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu saiki kowe lali karo aku. Lara atiku kelara rasane nganti tembus neng dada. Tangisku iki mergo kowe sing nyalari kebangetan apa dosaku iki apa salahku iki matur nuwun.